Donandur jamur kacang. Bersama NNS Production. Spesial buat teman-teman Sinoman, Mas Medi dan kawan-kawan. Wes suwe mendem rasa jroning dodo, nanging aku arep sambat karo sapa. Turutan sakristian arep mangan ratoyan, kok kaya ngene rasane lagi ke taman asmara. Neng omah rasane wis ora krasan, karep atiku kudu kapengin dolan, mung pengen ketemu karo sliramu wong bagus, nadyan mung sedelo atiku lego. Kembang mati tawane gunung lawu, ati ayam yang lagi nyawange semu, kaya ngopo bengi rasane atiku bisa ketemu nunggu jejer sliramu. Ya mong kowe sing ana sajroning ati, tresnaku iki tuwa tulus ing ati. Neng omah rasane wis ora krasan, karep atiku kudu kapengin dolan, mung pengen ketemu karo sliramu wong bagus, nadyan mung sedelo atiku lego. NNS Production. Kembang mati tawane gunung lawu, ati ayam yen lagi nyawange semu, kaya ngopo bengi rasane atiku bisa ketemu lungguh jejer sliramu. Ya mong kowe sing ana sajroning ati, tresnaku iki tuwa tulus ing ati. Neng omah rasane wis ora krasan, Yeah.